Paskiman. Gimana gajah-gajah yang hormati Adam kawitan Muhammad Hasan bagi bumi kudu sore kawan kasih pun Lenggai Pak Sukiman kali 3 Pak Sukiman ini pun kelawan dalu. Sukiman bersabab pula sedeng pawingipun. Sebab oleh Pak Sukiman gajah-gajah yang hormati kaki-kaki nini jika bakal ingkang bakali wilayah bumi Telogo. Bumi sageto kempal kalih bumi Telogo Tuwung. Pasukan sahabat kula sedeng pawingipun. Sebab oleh pas kepada gajah-gajah yang menghormati tahun 8 Windu Tunggal ulan kalih welas dinten 7 pekan gasal jangkepe dinten kelawan dalu. Pasukan sahabat kula sedeng pawingipun. Sebab oleh pas kepada gajah-gajah niku menghormati dinten Minggu Kliwon badhe munduti Mbok Sri maneh sing mertapa wonten ora-ora wilayah Telogo. Pak Sukiman sahabat kula sedeng pawingipun. Sebab Pak Sukiman gajah-gajah niku saos sekul kulub sak pirantosipun kangge ngurmati Gusti Allah sak kanca rentang sedaya mugi Pak Sukiman gampil anggenipun pados tandang tedha rinten kelawan dalu. Pak Sukiman sahabat kula sedeng pawingipun. Sebab Pak Sukiman gajah-gajah niku saos sekul kula pulang lembaran kangge ngurmati Kanjeng Nabi Muhammad demun Rasul sak garwa sak putra sedaya. Pak Sukiman sahabat kula sedeng pawingipun. Pak lepet ora? Benek. Sebab malih Pak Sukiman gajah-gajah ngurmati kaki sareng kala ngenini sareng kala semanggane tan kidul kilen ler ampun Buddha keluargane Pak Sukiman sak kanca rencange Pak Sukiman rinten kelawan dalu. Pak Sukiman sahabat kula sedeng pawingipun. Sebab malih Pak Sukiman niku gajah-gajah niku ngurmati Sunan Kalijaga ingkang njaga badane Pak Sukiman sak keluargane Pak Sukiman rinten kelawan dalu. Pak Sukiman sahabat kula sedeng pawingipun. Sebab malih Pak Sukiman gajah-gajah niku ngurmati Jamban Pasowan dipun nambah Pak Sukiman rinten kelawan dalu. Pak Sukiman sahabat kula sedeng pawingipun. Sebab malih Pak Sukiman gajah-gajah niku ngurmati dinten Minggu Kliwon badhe munduti Mbok Sri maneh sing saking ngetan saking kidul saking kilen saking lar kempal dados tunggal badhe dipun petil dinten Minggu Kliwon. Pak Sukiman sahabat kula sedeng pawingipun. Sebab Pak Sukiman gajah-gajah niku hormati godhong kayu toya api sing kesampar sing kesandung ampun gurudha keluargane Pak Sukiman rinten kelawan dalu. Pak Sukiman sahabat kula sedeng pawingipun. Sebab Pak Sukiman gajah-gajah niku saos sekul butuh sak piranto sepuluh kangge ngurmati anggen griyan muntun bumi Telogo Tuwung. Pak Sukiman sahabat kula sedeng pawingipun. Nggih sak rene sampun tekap anggen kula ngabulaken kadhaten man kula nyuruh bae itu suwanen sedaya. Wes. Woi. Wes yo. Jadi filmnya. Halo yo. Lah aku sudah. Apa kae? Anu, umbedo. Pacar. Pacar. Iya. Kekno pupu lho. Guane ndi? Godhonge kok enak. Kampane lho kuwi kertas minyak. Wah, su. Ya wong sabar. Oh, biru. Ini jebule nglinting, agak di Suwep. Ya. Suwene ya loro ya? Iya, nek miber iso. Wes. Wes, sitok ae. Karo suwi wis iki. Putru. Wes, diturune iki. Kowe loro ngono ae. Ya iya pitike loro kok. Ku nek tak. Ya loro wong loro. Ya meri. Aku ketekne ya kok. Loro ya loro. Oh, kok. Cilete. Wes. Wes nek tuntut. Iku pincang to sitoknya. Aku di sini ketek. Main anak cewek. Mau nak pincang. Nah, ini
Gak gorekmu. Tuh. Waduh diisingi wong diancuk esuk ini ising ning kene wae. Udah telah. Oh, udah ya bosok. Apa? Kan delak uang iki pengen ising ning kene. Karat arek. Sing kok nang kebunan. Lah iya. Yo delok anu jembar nu kok. Terus nanti untuk Gak apa-apa ditiuran ning. Ora ya celene seneng. Kabeh, suwir kabeh. Heh? Tak ngene. gak suwer. Engko ganti pangan wong tepang karo. Iya ya. Gede ini. Wah, kayak iki mengkok. Sopo ya? Lah wong anu ala jembar no yo rene parake. Delala ya apes-apes bencake. Endah buntel apa anak-anak? Apa ki Renel? Nang wae den. Duh. Aku ramane anu kok. Raman apa? Kacang kok tak pilih ya. Aku seneng kulupe iki. Nanti apa mangan gini? Wis apa? Sakmene. Yo. Kowe endah buntel karo teman anak-anak buntelno. Iki lho Pak anak-anak anak. Nah, segone gosok membene kok. Iki kowe tak gakno plastik piye, Mbah? Tak gowo. Ora iso. Gak plastik iki? Yo ora iso. Kok kon gas? Wong anu kayak blender kan. Anu yo suminem se Lho tak buntel. Itu lo blender kan. Kowe gak arep sih. Ndang Ayo iwak marke. aku seneng kulupe dong sapa. Blender. Kel. Wolo do pentung gede. Lho. Cak. Kowe buntel apa raga? Iya. Eh? Iwake, Mbah. Nih wae sing di blok. Ya sekarang kok nang njupuk wong bancaan. Nah, pae nah. Ndamak nah. Oh, beli tak. Iki mak enak. Kamu beli nah. Sak mana yo, Ga? Ya. Ke plastik. Gak nggo plastik kowe nggo tas. Kamu beli mana ora? Segomu Wis apa nek gak pentong? Pentung. karepmu. Tak totone kono. Ndak ngalah nek telake ku. Udah pun, Mbok, anu kok kono. Kono sik Belum nama ya? Iya, aku ndak ke kono dek omah. Koti. Kayak wong wis. Yo. Wes ayo. Wes. Segone nah ora yo? Yung. Segone nah ora? Wah ayo wes. Engko tingkem ngomong kono. Lo nopo dah. Aku sebentar kan sebentar tuan. Oke, sarene sampun tekap sedaya nyuwun kabul panuwune Mas Pak Cuman. Nggih. Sak silete. Sing nang kono dalan kuwi ora ana tebunan kaya yo ngentak. Ayo Ga. Ayo. Kone kabo imboi. Tak mulai aku. Iya. Nin. Bertahan ah, sini. Ya, ngono. Lo ngurang do pangan. Ini kan sini.